لإعادة كل معلوم لك إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إلى حضرة نبي الخضر البلية بن ملكان عليه السلام. له الفاتحة. إلى حضرة نبي إلياس عليه السلام. له الفاتحة. إلى حضرة من أجازنا كي مخلص بات أنبر. له الفاتحة. إلى حضرة الحاضرين والحاضرات وجميع أهل بيتهم وأولادهم سلمنا الله من الآفات والأمراض والبلاء والوباء والغلاء والمحن والفتن من يوم هذا إلى يوم القيامة. ورزقنا الله وإياهم الاستقامة في العبادة والجماعة وتعليم وتعلم خصوصا كل يصب لهم الفاتحة. صل إلى شيخنا مربنا مرد فضى إلى شيخنا ربنا بحبر الصبر وجل مشايخ هذا المهد. الفاتحة. رب انصرني على القوم المفسدين. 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 رب نجني من القوم الظالمين. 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Mendiri kula subha malam ya khambil dan sedaya masyayikh hadzal mahad. Al-Fatihah. Lan hadiah Fatihah datang sedherek kula dalapan sedaya ingkang sakmenika nyandang gerang mugi-mugi ingkang dipun paringono sehat paringono sehat sabar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawwafa bihima. Wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Inna Safa teman setuhune bukit Safa wal marwata lan marwah bukit marwah iku min sya'airillah
setengah saking pira-pira tandane agamane Allah, setengah saking pira-pira tandane agamane Allah. Faman mongko utawi sapane wong iku hajja haji sapa man al baita ing baitullah, awih tamara utawa umrah sapa man, utawa umrah sapa man, fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man ayyat tawafa ing yen tawaf sapa man bihima kelawan karone Safa lan Marwah. Baman utawi sapane wong iku tatawwa gawe kesunahan sapa man khairan ing kebagusan, fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku syakirun zat kang ngalem neme wong sing ahli ibadah sunah-sunah, alimun tur kang pirsa, alimun tur kang pirsa. Inna Safa wal Marwata sak temene bukit Safa lan bukit Marwah menika setengah sangka tanda-tandane agamane Allah, maksude syairillah, tanda agamane Gusti Allah itu tempat untuk ibadah datang Gusti Allah. Faman hajja sapa wonge haji ning Baitullah utawa umrah, mongko ora ana dosa yen to padha tawaf ning Baitullah lajeng tawaf wonten ing Safa Marwah. Wa man tatawwa khairan sapa wonge gawe kesunahan tambahan-tambahan khairan kebaikan, mongko Allah syakirun zat sing ngalem dateng tiyang ingkang gawe tambahan wau, tur Allah maha alimun daneni. Asbabun nuzul dari ayat ini adalah dikala umat Islam diperintahkan untuk tawaf sa'i, umat Islam sebagian enggan karena di dekatnya Baitullah Ka'bah masih banyak berhala-berhala, patung-patung. Di sepanjang antara Safa Marwah itu juga banyak patung-patung atau berhala-berhala, karena itu masih tinggalan zaman jahiliyah. Kan sebelum Kanjeng Nabi diutus itu daerah Masjidil Haram itu kan banyak berhala. Di sekeliling Ka'bah juga banyak patung-patung berhala-berhala. Mana berhala apa jenis Lata, Uzza, itu banyak patung-patung di situ. Dan memang orang-orang musyrik itu podo ibadah di dekatnya Baitullah Ka'bah dalam memasang patungnya di situ dengan meyakini bahwa Masjidil Haram itu memang tempat yang mulia. Jadi orang musyrik itu meyakini tempat itu memang tempat mulia. Memang carane ibadah dia kan musyrik, menyekutukan kepada Allah, membuat berhala-berhala di dekate Ka'bah.
Safa Marwa, tengah-tengah perjalanan banyak berhala-berhala. Orang-orang jahiliyah musyrik iku padha tawaf, ya ngelilingi Ka'bah. Tapi memintanya bukan kepada Allah, meminta kepada berhala. Karena di situ diduduki berhala-berhala memang dipasang. Sistem tawafnya juga berbeda dengan kita umat Islam. Lek wong musyrik jahiliyah tawafe bengi. Jadi enggak siang hari, malam. Terus penebusan dosa kuwi enggak oleh kelamben. Jadi ya udo kabeh. Karena penebusan dosa gawe klambi jarene kurang sempurna, kurang penuh, kurang total. Jadi kon udo blejet. Lanang wedok tawaf padha udo. Weh ngene iki biyo mending piye ya lek enom tuwak ya mending ngono. Ini orang-orang musyrik jahiliyah tawaf tapi memintanya kepada Allah. Carane tawaf di malam hari dengan telanjang. Ini kan sudah tidak sama. Waktu Kanjeng Nabi diutus beberapa tahun, ada perintah untuk tawaf, ada perintah untuk sa'i. Umat Islam enggan. Iki tawaf tapi campur karo berhala. Iki tawaf campur karo wong musyrik. Jadi wong musyrik tawaf, wong Islam ya tawaf. Mung bedane sing dijaluk ora padha. Mung carane tawaf ya ora padha. Iki wong umat Islam enggan. Disuruh sa'i Safa Marwah. Umat Islam juga enggan karena antara perjalanan Safa Marwah itu juga diduduki berhala-berhala. Wong musyrik ya padha Safa Marwah sa'i. Tapi yang diminta datang berhala. Umat Islam enggan. Iki piye iki? Cara awake ibarate lho nggih. Awake dhewe kon ibadah nek tempat danyangan. Tempat sing dingin nyadran awake dhewe kon ibadah, maka kan pasti dalam hati kita, tempat kaya ngene kok kon nggih ibadah kon salat kon zikir mek Gusti Allah, ngene iki jane ora pas, sing pas ya sing bener nek masjid kan seperti itu. Karena ini perintah dari Allah, ini adalah termasuk yang hak untuk melaksanakan ibadah di tempat itu adalah bukan orang musyrik tapi umat Islam, karena agamanya sama dengan agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka temurunlah ayat ini yang menjelaskan bahwa Safa Marwah termasuk tempat untuk beribadah kepada Allah. Safa Marwah tempat petilasan, istilah petilasan zaman dahulu, yang di situ tempat untuk beribadah kepada Allah. Enggak usah ragu-ragu walaupun di situ ada berhala, yang penting memintanya kepada siapa. Dilihat sangka niki. Berarti awake dhewe nek masjid lek sing dijaluk ora Gusti Allah ya iso dadine nyeleweng. Ya walaupun nek tempat sadranan tapi yang diminta Allah ya tetap bahwa memintanya kepada Allah. Benar. Ini penekanan mengenai keraguan daripada umat Islam. Lajeng faman hajjal baita, sapa wonge haji ning Baitullah utawa umrah mongko ora dosa tawaf. Ini ditekankan tidak dosa walaupun di situ banyak berhala. Mintalah kepada Allah karena misyairillah tawafo yo sa'iyo. Sa'i niku ya panjang, berarti berhalane ya akeh kira-kira. Wong Safa Marwah biyane 400 meter Safa teng Marwah.
Nek 400 meter cara diduduki berhala-berhala biyo akeh. Wong awake dhewe lho lek waktu sa'i ngono wis ngolak. Ngombe nek sing rapate kuat yo mondhat mandeg. Sing leren sik leren. Sekarang ya sudah enak AC, kipas, adem. Zaman dulu kan belum ada, tempatnya kan masih lapang, jadi masih terbuka. Ini menunjukkan bahwa kita itu dimanapun tempatnya itu harus menghadap kepada Allah, yang diminta Allah. Mengada syairillah, tempat-tempat yang termasuk ibadah yaitu masjid. Masjid itu termasuk min syairillah, tempat untuk beribadah kepada Allah. Jajal enek danyangan parani ning kono salat deres iki lek diarani karo wong-wong kuwi gendeng lho piye. Lah ra ngono ditenono kok danyangane kok ngamuk bar dhewe. Ora danyangane sing ngamuk, dongane wong kuwi lho sing marahi ndadekne bahaya. Delok wani-wani pengen biar pengen lara, pengen ndang mati kok piye lah. Berarti kan didoane dengan kejelekan. Sebenarnya ya enggak ada masalah. Tempat-tempat itu tidak ada masalah. Karena apa? Makhluk itu tidak bisa memberi bahaya dan juga tidak bisa memberi manfaat. Semua yang bisa memberi bahaya manfaat itu sebenarnya hanya Allah. Makhluk itu kan hanya sabab musabab. Enek sebabe sangka iki bahayane, sangka iki hanya sabab musabab. Tapi sebenarnya semuanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyatane ya ora wani tenan. Ya jalan nek wit di sadranan wite ketokno. Ayo wani tenan. Enggak wani. Sing wani ya wong-wong sing imane kuat-kuat ngono. Terus engko bar ngetok lara-lara nendo tenan to. Nek diomongi ora kenek. Lah iki lho. Lah mongko iki kan salah to, meyakini seperti itu kan salah tenan to. Memang karo Gusti Allah diparingi lorone pas bar ngetok tempat ngono kuwi. Kesel. Ya atau samurate kumat. Wa man tatawwa khairan, sapa wonge gawe kebaikan, gawe tambahan tatawwu khairan, kebaikan tambahan, maka Allah akan alam syakirun, ngalem dateng wong niku. Wa man tatawwu kebaikan tambahan. Dalam Islam ada kewajibane saumur haji niku sepisan. Saumur umroh kewajibane sepisan. Wis kewajiban iki yang menjadi pokok. Yang menjadi pokok kewajibane. Padha karo awake dhewe lek utang terus nyaur utang plek apa eneke. Tapi lek umpama ditambahi piye marem. Matur suwun kula panjenengan silihi nyun sewu niki nggih wonten rezeki sekedhik niki kula tambahi. Mboten usah, gayane mboten usah. Tapi engko lek pernah didelehni ngono wong kae dilong lek apik nyuwèhi tambahan. Kan ngalem apik nyuwèhi tambahan ngerti. Dalam hukum Islam sebenarnya sing plek niku pokoknya ya kewajiban. Wis haji sepisan, umrah sepisan ya wis. Ora usah haji neh ya ora apa-apa. Enggak usah umrah neh ya ora apa-apa. Wong kuwi mang duduk kewajiban. Tapi apabila kita tatawwu tambahi hajine ora sepisan, budal neh. Umrahe ora sepisan, budal neh. Waktu kesana, waktu umroh, waktu haji, umrohnya 1 kali yang wajib. Yang kedua, ketiga, keempat
keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan, sak terus niku semua posisinya dalam kondisi sunnah tatawwu. Apabila engkau tambahi, gak apa-apa, cuma ukur pisan tok, maksudnya Mekah, umrah pisan tok, tambahi umrah, maka Allah akan syakirun, ngelem neme wong kemang. Lek api wong kuwi ora ngukur pleket tok tapi enek tambahan nih. Begitu juga dengan kita waktu sholat. Sing kewajiban kan 5 waktu. Wis 5 waktu tok ya wis. Dene ditambahi kita tatawwa khairan ditambahi maka wong kula apik takon kewajibane lebih sepisan salat 5 waktu niki tapi ada tambahan rawatib tambahan iki maka Allah akan ngalem. Allah carane ngelem piye? Apa ya Allah ngelem talem ya wis wong kuwi apik men. Syakirun, Allah ngelem datang makhluknya itu Allah akan memberikan nikmat-nikmat rahmatnya kepada orang sing dilem. Memberikan nikmat-nikmat apa rupane kebahagiaan, hatinya menjadi tenang, tentram, bahagia. Ora patek sugih bondo tapi ayem. Panggah dudo tapi ayem, panggah rondo tapi ayem. Ngono ki termasuk nikmat dari Allah. Ini nikmat-nikmat dari Allah. Allah ngelem dengan memberikan nikmat yang pase datang makhluk yang beribadah tersebut. Memberikan rahmatnya belas kasih. Allah apabila memberikan belas kasih maka seseorang tidak akan menjadi kerepotan karena ada rahmat dari Allah, enteng ibadah. Ngono kuwi wong iku lek ne tambah ibadahe ditambahi sedekah ya sregep, ibadahe apik, wonge alus, bijaksana, pikirannya selalu positif. Itu termasuk Allah ngalem dateng wong niku, nyukuri dateng wong sing ahli ibadah itu dengan memberikan kebaikan. Berarti lek dimaknai ngeten. Wong ku lek ibadahe akeh kok tambah kereng. Berarti ibadahe jauh. Wong iku ibadahe akeh tapi kok tambah repot. Diuji terus, diuji. Pangkah repot, diuji kok ora mentok. Maka berbahaya. Bisa jadi itu adalah daripada tidak barokah, tidak manfaat dalam ibadahnya. Tapi nanti kalau ujian pasti enek mentoke. Jadi bedane nih, wong iku ahli ibadah, kangelan, diuji. Tapi niki lek ujian pasti enek mentoke. Plek, sudah sampai pada titiknya, maka Allah akan membalasnya. Bergulir menjadi sebuah kenikmatan, dipermudah segala urusan terus. Tapi lek ora enek mentoke terus mati, berarti dalam kehidupannya selalu kangelan. Ini adalah daripada kurang barokah, kurang pasnya anggene oleh ibadah. Mesti enek mentoke. Cara ibaratnya munggah ini kan entek. Kontak ini karena piye dhek munggahnya. Allah pasti akan syakirun alimun tur kang mudaneni. Allah mengetahui apa yang kita kerjakan, sedikit atau banyak, yang kita sirrikan atau yang kita jaharkan, semua Allah akan mengetahuinya. Alimun, jadi wis ora usah khawatir. Lek haji ya rasa dituduh nih. Kula haji niku ping 10 ora usah dituduh nih. Kula umrah ping 20 wis ora usah dituduh nih. Pandangan manusia itu tidak penting, yang penting itu pandangan dari Allah. Sedangkan Allah Maha mengetahui
Maha Basirun pirsa. Dadi ora usah mok duduh-duduhne Gusti Allah wis ngerti dhewe. Alimun. Kula niki ya sering kali nggih umroh niku. Umroh ya jenenge wong akeh. Wong akeh salok ya sehat, salok ya ora patek sehat. Enek sing teko jruk wis lara. Sing lara ngene nelongso banget, nelongso. Kancane umroh, piye umroh alhamdulillah melu umroh. Sing lara Gus ngapuntene sing kathah napa awak kula mboten penak. Mboten saged nderek umroh. Nggih, mboten napa-napa. Ngono ku sing umroh-umrohe bar mangan rokokan aku mau umrohe penak ngene wis. Sing lara awake arep crita apa? Crita larane ora penak meneng nelongso. Jangan ditunjukkan aku umroh ping pira. Karena apa? Allah tidak butuh pertunjukan seperti itu. Bahkan seseorang dengan diparingi ujian sakit di sana, itu nelongsone awak, nelongsone hati, nelongsone pikiran kabeh. Niku ndadekne derajate tinggi karena wong kan ngerasa lemah. Sebegini dalam resepe semakin tinggi derajat seseorang ini resepe nih. Seseorang apabila merasa lebih lemah, maka dia itu sebenarnya lebih tinggi. Seseorang dengan merasa tinggi, berarti dia itu sebenarnya semakin menurun. Jadi wong yang ngerasa lemah, semakin apes, berarti dia itu sebenarnya derajatnya semakin tinggi di hadapan Allah. Berarti dia itu mengagungkannya Allah lebih tinggi. Tapi wong iku lek ngerasa tinggi, hebat, maka dia itu sebenarnya rendah sekali. Ya lene kana wong lara niku kan nelongso, ya Allah. Nelongso nangis waktu sholat nangis. Kula kemutan, kula niku waktu umroh pernah sing tahun pinten. Budal niku ngombe obatnya kleru. Omahe dokter. Obatnya niku kleru dadine teko kono jruk niku alergi. Bledos kabeh. Wah, niki ngen kemaluan iki ilang nih. Mlonyoh kabeh. Wah, mlonyoh kabeh ning ndi-ndi. Kula niku mboten saged mandu tiyang-tiyang. Monggo jenengan bidal, kula mboten kiyat niki. Terus gede pangkah dredes. Kula dokterne ta mriko bolak-balik. Salat ngateke lara ya Allah niku lara. Kula niki brebese ora krana lemah, krana ngrasakne lara. Brebes ora salat ing masjid ya maneman, salat mlaku lara. Nangis. Kula baru ingat. Masya Allah, wong iku lek lara, itu semakin ke bawah, semakin dhaif, apes. Maka seseorang itu semakin tinggi derajatnya. Sangat sholat nangis, padha tawaf, ora iso tawaf, nangis. Malah sing tawaf kadang guyu, ora ndonga tapi guyu. Malah padha enek sing foto-foto, selfie, enek sing di video. Lah mutan almarhum Yakobin niku haji sing bolak-balik niku didelok ahli siri sing paling padang sing terakhir. Sing terakhir teng mriku niku lara terus. Ternyata yang seloro niku kan merasa lemah. Niku ternyata malah sing paling padang. Berarti lek enek sing wong lara niku ya wis bene nggih. Berarti kan semakin apes, semakin tinggi derajate wong di hadapane Allah. Njuk donga lek enek wong lara iki njaluk donga. Aja kemlinti malah dongak-dongakne tok. Kula nyuntungane nggih jenengan untuk ujian iki semakin dekat kepada Allah. Dongakno aku. Enek sing lara mlaku angel cek budal kuliah subuh. Dongane mandine kuwi. Wis lara mlaku angel budal kuliah subuh. Jaluk ana dongane dongakno kula. Sampeyan sing dongakne kula. Nah, akhirnya malah padha adu donga. Mergo dongane wong plek. Muga sampean sabar. Wae dirabutun. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab
ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladzina teman satuhune wong akeh yaktumuna kang padha nyingitake sapa alladzin ma ing perkara anzalna kang nurunake sapa ingsun ing maminal bayyinati nyatane pira-pira keterangan wal huda lan pituduh mimba dima bayannahu saking sause oleh mertelakake sapa ingsun ing ma anzal masing ngarep linnasi maring para manungsa fil kitab ing dalam kitab la nasrani ya injilnya Yahudi ya Taurat ulaika utawi mengkono alladzin iku yal'anuhum nglaknati ing ulaik sapa Allahu Gusti Allah wa yal'anuhum lan nglaknati ing ulaik sapa allahinuna wong kang nglaknati kabeh illal ladzina kejaba wong akeh tabu kang padha taubat sapa alladzin wa aslahu lan padha bagusake sapa alladzin wa bayyanu lan padha nerangake sapa alladzin faulaika mongko samudayane alladzin iku atubu paring pangapura sapa ingsun Gusti Allah maksude alaihim ing atase ulaik wa ana halih utawi ingsun Allah maksude iku at-tawwabu zat kang akeh ngapurane ar-rahimu tur zat kang akeh welase innal ladzina yaktumun iki sudah beda keterangan mengenai masalah yang berbeda. Satemene wong akeh kang padha nyingetake dateng keterangan-keterangan kang wis den turunake lan petunjuk-petunjuk sawuse oleh dijelasne keterangan-keterangan tersebut wonten ing kitab-kitab. Wong sing nyingitne mau yal'anhumullah Allah nglaknati lan ugi kabeh sing iso nglaknati ugi nglaknati Allah, malaikat, langit, bumi, angin, air semua ikut nglaknati. Illal ladzina tabu kejaba wong sing taubat lan wa aslahu memperbaiki kesalahannya wa bayyanu lan mau berdakwah menyampaikan tentang kebenaran faulaika atubu alaihim maka Allah nrimo taubate wong-wong sing padha nyingetake yang dimaksud di sini adalah keterangan-keterangan yang sudah dijelaskan di kitab Taurat Injil bahwa hukum-hukum itu dengan umat Islam itu semua itu hampir sama. Jadi ya semua itu sama, hampir sama, hanya tambahan-tambahan seperti itu. Tapi banyak kalangan orang-orang yang ngerubah atau membuang keterangan haknya. Seperti hukum ranjam. Hukum ranjam itu dalam kitab Injil dibuang. Dalam kitab Taurat juga dibuang, jadi dibuang. Berarti zina tidak ada hukumnya. Jadi zina gak ada hukumnya. Wong dalam keterangan di situ kan sudah ada di Taurat Injil mengenai tentang hukum zina. Zina itu bagaimana hukumnya kan sudah ada, tapi itu dibuang. Akhirnya karena kenapa dibuang? Sebabe wong ben padha zina, wong zina ki pancen ya penak. Dibuang. Akhirnya kan menjadi umum. Zina itu tidak ada masalah, wong keterangane ora enek. Karena keterangannya diguak niki lho. Diguak. Sampeyan goleki kitab Injil. Sampeyan goleki kitab Injil, jerone sampeyan goleki kitab yang mengenai tentang had hadduz zina itu dibuang. Jadi malah penak to nggih. Wong hukume ra enek kok. Hukume ra enek cara awake dhewe wong Islam hukume ra enek zina biar rusak kabeh. Di duit titik rono sapa hujan, duit titik sapa kono kali ungu.
Iku lek duwite mung tuwitik neh minus, ya muga paling duwe 20 selawe, paling bolo. Insyaallah. Engko bojomu ya bojoku, bojoku ya bojomu. Lah iki kan seperti hewan. Ini keterangan ini dibuang oleh orang-orang tertentu. Ini termasuk membuang, menyingit nih keterangan. Wal huda, dan juga petunjuk. Di dalam kitab Injil Taurat juga sudah menyebutkan mengenai kitab Al-Quran, nanti kitab yang akan diturunkan kepada Rasul terakhir. Rasul terakhir sifatnya begini, namanya adalah Ahmad. Sudah dijelaskan semuanya. Itu keterangan itu juga dibuang. Jadi maca kitab Injil wis ora enek keterangan mengenai tentang Rasul terakhir dengan membawa kitab Al-Furqan, itu sudah tidak ada. Karena yaktumun dibuang, tunjuk itu dibuang, wal huda. Tamangka sudah dijelaskan. Bayyanahu linnasi fil kitab. Nek kitab dhewe wis dijelasne tapi dibuang. Wong sing ngono kuwi mau yal'anuhumullah, dilaknati Gusti Allah, lan kabeh ugi nglaknati. Dilaknati, dia akan dilaknat oleh langit bumi semuanya. Jadi enggak oleh delik nih keterangan. Nah, kalau kita melihat keterangan ini, berarti kan kita harus menyampaikan yang hak-hak, yang batil juga batil. Dalam hadis Kanjeng Nabi, qulil haqqo walau murron, berbicaralah yang hak walaupun pahit. Walaupun pahit itu kan harus berbicara dengan hak. Kalau berbicara mengenai tentang hak kan angel, kadang itu menghukumi seseorang kan rada angel. Kayak uangnya itu loh tukang WI, uangnya loman, sedekah akeh. Terus dia menyampaikan dengan kesalahannya, arep ngukumi loh, cek bingung. Iki tak hukumi piye iki? Tak hukumi ngene, dhek baik, tapi tak hukumi ini iki koyo rapas. Kan akhirnya menjadi hukum remeng-remeng, yang haram menjadi remeng-remeng, sing makruh genah dadi halale, sing haram dadi remeng-remeng. Ora oleh nyingit yang seperti itu, walaupun itu mau baik atau tidak, walaupun pahit, maka harus disampaikan. Enek uang pekerjaane judi, hasilnya tapi sering sedekah, sering infak. Terus suatu saat kita melihat, apakah kita melihat itu dengan diam saja, atau kita harus menegur, ya aja ngono, atau kita hanya diam saja. Harus ditegur, dek kok apik men, ora ditegur kok ngono. Nah, ya akhirnya kita hanya bisa menyampaikan. Sampai ini pekerjaan liyane ora iso to. Liyane ngono ki ora iso. Dia pasti berbicara, aku ora iso nyambut gawe liya. Iso aku yo ngene iki dadi belandar nih. Kami juga punya teman seperti itu. Saya tidak bisa bekerja yang lain. Dikrit-dikrit dihapusi wong. Panci aku iki kaya-kaya urip niku dijatah kon ngapusi. Jadi lek jujur dihapusi, tapi lek dhek ngapusi selamat. Masya Allah. Itu namanya kan dilaknat. La'inun, dilaknat. Dia terus istidrot, dijerumuskan menuju ke jurang kenistaan. Illal ladzina tabu, kecuali wong-wong sing tobat, taubatan nasuha. Dia taubat, wa aslahu, terus memperbaikinya, wa bayyanu, terus dia menyampaikan kebenaran-kebenaran, faulaika atubu alaihim. Berarti kabeh dosa wong iku iso di ngapura asalkan mau bertaubat. Taubat terus berbuat baik. Biasane uang iku lek asal usule agamane minus, berbuat maksiat akeh terus taubat. Iki taubate ngono kuwi angel.
ijek ngawang. Iku kena angin titik ngene ya wis ilang meneh. Hilang. Makanya kita itu harus menanam di tempat yang subur dan juga cari benih yang subur. Itu kan termasuk seperti itu. Kalau kita menanam di tempat yang subur, benihnya juga benih yang baik, yang subur, maka nanti akan menjadi tumbuh baik. Kok tumbuhnya kurung, krik-kriken. Iki engko umpamane banyu ser ngono ya wis lemu. Begitu juga seseorang dengan tempat yang kurang baik, benihnya juga tidak patek baik. Ini apabila dia dikocor, pangel suwi, utawa engko gelem taubat tapi dia itu masih ngambang. Sedikit kena hempasan juga akan dia lari. Masya Allah, kalau kan kalian berjuang di tempat sing anyar, sing model-model, sing ya agama ini minus sih piye wo. Beda dengan panjenengan, wong kuliah subuh ini mantep, imane mantep, tempatnya baik, benihnya juga baik, maka mudah. Ora usah diundang kuliah subuh segelem teko. Enggak usah diundang jenengan teko. Kadang ana sing wong diundang pengajiane wegah teko. Lah iki ora diundang wis gelem teko, berarti kan sudah berbeda. Diundang wae kertas apa mutan Jepang ngono ora gelem teko. Iki rasa diundang wis gelem teko. Ini luar biasa. Wa ana tawwabur rahim. Apabila seseorang bertaubat, taubatnya betul-betul, maka Allah At-Tawwab, Maha Ngapura, Allah Maha Welas. Allah Maha Ngapura, Maha Welas. Innal ladzina kafaru, innal ladzina temen satune wong akeh kafaru kang kufur sapa alladzin wa matu lan mati sapa alladzin wa hum halih utawi alladzin iku kufarun pira-pira kafir ulaika utawi samudayani alladzin iku alaihim iku tetep ing atase alladzin laknatullahi utawi laknati Allah wal malaikati lan malaikat wan nasi lan para manungsa ajmaina halis sekabehane khalidina alih langgeng kabeh fiha ing dalem nar la yukhaffafu ora den entengake nganhum saking alladzin apa al azabu siksa walahum lan ora ana utawi alladzin iku yungzaruna den inahake sapa alladzin blas ora diserantek innal ladzina kafaru sak temene wong-wong kafir. Ya mau sing diomongane kan wong sing tobat di ngapura. Lek wonge ora gelem tobat panggah kafir. Terus wa matu matine juga wahum kufar dalam keadaan kafir. Maka ulaika alaihim laknatullah. Maka wong-wong sing kafir matine ya kafir iku entuk laknate Allah, laknate malaikat, laknate para manungsa kabeh khalidina fiha dee bakal langgeng selawas-lawase ana ing neraka la yukhaffafu anhumul azab ora dientengne siksane walahum yungdzarun lan ora pernah diistirahatne oleh disiksa panggah terus menerus disiksa walahum yungdzarun iki lek wonge matine kafir. Jadi punjere wahum kufar. Dia itu matine mati kufar, kafir. Maka selawas-lawase nek neraka blas ora enek mandeke siksane. Blas ora enek mandeke. Apabila matine kafir. Makane doane awake dhewe Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, husnul khatimah. Ya Allah, mudah-mudahan diberikan husnul khatimah. Karena punjere kabeh patokane kabeh oleh ibadah awake dhewe kan waktu mati. Matine husnul apa
suul. Niki kan punjerne teng mriki. Dengan adanya ini suul apa husnul, maka seseorang tidak boleh kemelinti oleh akeh ibadah. Wong ora oleh nelongso berlarut-larut krana wis tau nglakoni kesalahan. Karena titik akhirnya adalah pada kematian. Wong nakal iso mlebu surga matine tobat. Wong ahli ibadah iso mlebu neraka pol-polan krana matine kafir. Iki nek crita ning Jauharul Ulum Syarah Hizbus Arba'in. Nanti kula critakne. Suami istri, kalau sitoke agamane Nasrani, sitoke Muslim. Jadi sang suami Muslim, sang istri Nasrani. Hidup bahagia berdua ini. Bahagia. Nek pasar wong loro, nek ndi wong loro goncengan. Cara ibarate ngono dhewe ngaji ya gancengan wong loro mesra numpak sepeda ontel krengki karo nggo celi wetenge bapake. Ngamplok karo guyon. Ini kan bahagia sekali. Seseorang itu kalau sejodohan suami istri bahagia, iki jan dipedhot kaya gak kena loh. Hatinya kan seperti satu betul. Dipedhot ora kena ngono. Kaya ibarate ngono cara mati melu mati. Tapi yo ora enek wong mati melu mati. Golek nek. Lah ini suami istri ini harmonis, bahagia sekali, tapi beda agama. Sing lanang mati dhisik. Mati waktu lara nemen sing lanang niki. Sing lanang niki angen-angen nyawang waktu kedap-kedap sakaratul maut, nyawang istrinya. Oh hai istriku, setelah aku mati jangan engkau menikah kepada yang lain karena cintaku yang betul-betul. Janjilah, janji, wahai suamiku, saya tidak akan menikah lagi. Lah, bos, ini cintanya tenan. Ini nyindir rondo karo nyindir juda. Cintanya tenanan. Akhirnya apa? Suami yang sakaratul maut ini nyawang istrinya dengan ketulusan istrinya. Dia itu dalam hatinya, aku ikuti agamamu wahai istriku, supaya nanti kalau di surga bersama, kalau di neraka juga bersama. Jadi lek surga yo bareng, neraka yo bareng. Niki suami niki nyawang istrine krana istrine Nasrani. Aku mengikuti agamamu wahai istriku supaya kita bisa bersama. Keluar saka Islam, murtad. Jadi dhek muslim teko akhir arep mati ne murtad wis berarti kan selawas-lawase nek neraka nih. Lah ganti enggak lama karena apa? Biasanya istri itu kan begitu lah, ditinggal suami susah, engko kadang didendem karena enek sing arep ngrabine. Begitu juga dengan suami. Biasanya tinggal mati istrinya kan susah. Iki kok randang digolekne, ketok tuwek iku. Susah. Lendang digolekne semangat baru malah ketok nom. Sing golekne sapa yo anake sing golekne. Ini juga istri ini karena sudah berjanji tidak menikah lagi, kan tidak ada semangat untuk hidup. Susah, akhirnya dia susah terus terbayang-bayang pada suaminya. Dia sakaratul maut waktu mau meninggal, dia ingat terus pada suaminya. Suamiku engkau muslim, aku Nasrani, nanti setelah kita mati tidak bisa bertemu kita, enggak awor panggonane, maka biar aku awor dengan sampean suamiku, aku pindah agama, masuk Islam, membaca syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing istrine iki mau krana saking sayangi dia masuk Islam, pada sayang pada suaminya, sing suamine krana sayang istrine. Simpangan.
Maka dikatakan di sana di kitab Jauharul Uluhiyah, sang istri akan masuk surga karena apa? Dia taubatnya diterima dengan tulus hatinya, dia imannya. Sang suami dimasukkan ke neraka selama-lamanya karena dia dalam terakhirnya murtad. Nah, delok ngene iki. Makane lek masuk Islam ya diketokne, aja ning atine tok. Ya aja ngerti lambe umi kurung kupinge dhewe. Lek panci masuk Islam, kudune kan suaminya ini waktu masuk Islam, dia harus ngucap nih biar istrinya tahu, atau dia biar tahu lek nih suamiku sing meninggal ndek nikahe pindah agamaku, atau dia masuk Islam. Simpangan iki. Berarti niki kan wong sing ahli ibadah malah mlebu neraka. Sing ora ahli ibadah malah mlebu surga. Malah ra sida ketemu ning kono. Ra sida ketemu. Kuwi engko ning kono malah ngene. "Hei, suamiku, piye sampean kok ning kono? Lha sampean iki lha aku pindah ning agamamu. Dadi iman krana sampean. Sampean malah jegur nek kono." Nah, inilah dikatakan iman seseorang tidak tergantung kepada orang lain. Jadi ya suami istri ya tetap imane dewe-dewe, jangan melu-melu, hanya melu-melu saja nanti malah tidak pas. Mugi-mugi pengaosan yang punika nambah ilmu kemantepan, nanti kita ibadah. Nggih kula mboten nyindir sing lho nggih sing rondo karo sing didol nggih. Niku ya oleh, rabine ya oleh, ora rabi ya oleh, terserah amrih-amrih ngoten mawon. Secara hukum kan ngoten nggih. Mugi-mugi pengaosan yang punika nambah ilmu kemantepan ageng kita ibadah, nambah kerukunan, keikhlasan, kesabaran, keimanan ing akhiripun menawi kabudut muga-muga kaparingan husnul khatimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal, wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad